Jangan pun gak ada capinge to. Wis di gunung loro kok cek njaluk gunung wae lho kok gedeng aku karo jenengan iki. Ya, Nduk, diparingi. Caping gunung langsung mboten ngagem bawa Mas Yanto. Duh, asmane sinten Bu? Niki direkam nang radio lho Bu tak kandhani. Mangke jenengan bisa melu pepiner to. Anak kontal kaki Mbak Sija dudu payung lha kok jeglek to iki caping gunung Mas dudu dudu payung payung lah menika teges napa Mas ene perlu dijelaskan nek caping iki kanggo wong siji nggih nek payung kanggo wong loro aku seneng Mbak Yuku sing lemu kan seneng lawang kawit awan mau perkara aku ngedum saweran to kliru lah kandhani kok wis ngono kok seneng bojo loro ngedum saweran aja kliru to ngedum tresno piye ngono aku dingonokke lho karo Mbak Yu sing lemu lho karo bapake muga-muga panjang umur seger kewarasan ya Bu bajetke ya Nduk wong ayu ya
jan seneng. Bahagia Seneng. luar biasa. Seneng piye, Nduk? Nggih. Hmm. Nek lagi wiwitan ngeten iki sampun kersa. Kersa Pun wonten piye? sing kersa joget, Mas. Aku jan terus bergairah loh, Mas. Anjen Nggih, Bu. bener. Goyang nggih, Bu. Iki ora pengajian oleh joget tak kandhani nggih. Masamu pengajian kok do antengi kaya ngono. Angger oman amin. Kandhani, Mas. Kok Tak kandhani. gedhe Aku digoyangi ngriki seneng. Apa meneh karo diklawe-klawe 2000 niku lho wis tak duni lho, Mas. Langsung nganjlok aku. Ya iku jenenge sedekah. Sedekah, Dadi nggih. tolak balak nyedakno rezeki manjangno umur aja dhewe maneman Nggih. ya. Wis. Biasane nek rupane biru kae piye, Mas? Oh umroh. Umroh, Balike nggih. saya akeh to nek Oke. abang Nek abang kaji. Amin. Wis biasa Wis kok biasa, angel. Mas. Ayo budgetkan ya wong ayu. Den. seger pisan. Gunung desa dadi reja ora ilang aku Iki mampir ning gubuk lho. halo Mas, aku gumut tak nyata kejaran buku kok Mas. Elek gawane biyen. Nggih. Apamu nggo kates loro to? Heeh. Aku nggo bong siji to. Aduh, jadi Jadi terus ya, Dek ya. gumuk asmara kate mesti. Aku pilih gumuk Penak-penak risi. Ya rene to, Bu. Penak-penak risi. Alam kosek Ser. Monggo perapat. Tak kandhani nduk ngene iki sing do joget, energi awake dhewe sehat to. Angger awake dhewe bungah ora gampang kena penyakit, tak kandhani nek jenengan grantes susah Oke. gampang kena penyakit. Rezeki wis tertakar rak bakal tukar to. Entuke sithik disyukuri ben dadi nikmat. Nek rak disyukuri dadine laknat to. Ya to mestine to kandhani mulane beras sithik menungso ki kurang. Kaya aku di bojo ayu ya kurang ayu apa meneh bojone sing elek to. Didit akeh ya kurang akeh apa meneh serak di duit. Nek disyukuri dadine nikmat ya nduk budgetke ya. Nggih monggo Bu merapat. Masa- Derek goyang hati riang bonus langsing. Kandhani kok. Iki mau wis pucuke wis bongkote ben melu katut sisan to. Geding aku. Ayo nduk. Catatan sakjroning ati kang lontar. Risi-risi penak risi. Aku kowe dadi jaman sampun Mas. Matur suwun Matur wong nuwun. ayu. Wis ngene iki enak alon-alon wonten kelakon.